Nur. Ayo Bang Nur. Nur Haji. Kok wedi mbiyani kok ta? Iki dinikmati. Ayo. Ayo Bangku. Kok iso disenengi kok ta? Mbiyani yo. Arek gawe opo? Nempet ora opo-opo ora kok leren opo. Eh, Pak DPR, monggo. Eh, wah, kowe ganti kok aku malu pinter sampe akhirnya aku tak sanggup lagi. Pak DPR monggo merapat untuk tetap bertahan hidup. Po, sadi po. Kaya. Cukuplah, cukup sampai di sini. Thank you.